Sugeng siang pemirsa, dinten niki kula Habibatul Hasanah badhe nyiaraken berita babagan Funrun ing Semanda Kebumen. SMA Negeri Kalih Kebumen gelar acara Funrun kang diadani ing sekolah dinten Minggu 19 Oktober 2025. Kegiatan iki dadi salah siji acara kang unggul ing rangka perayaan HUT SMA Negeri Kalih Kebumen kaping 36 kanthi rute ngubungi desa sekitar sekolah. Kagem kegiatanipun ajeng dilaporaken kanthi rekan kula Teguh Dewi Julianto. Kagem saudara Teguh, napa sampun kesambung? Nggih, sampun kesambung. Matur suwun Habibah nglawuraken sakalpangan. Saiki kula sampun kepanggih kalian salah sawijing peserta Funrun. Sinten asmanipun panjenengan? Jenengku Ahmad Fatur Rahman Ramdhani saking kelas 10G. Napa kesan panjenengan sawise ngrampungake rute Funrun? Kesane yaiku nyenengake lan bungah. Kapan panjenengan wiwit nyiapake awak kangge melu Funrun? Aku wis nyiapake saka minggu kepungkur. Ing pundi bagean rute ingkang paling panjenengan? Paling nyenengake iku rutene saking persawahan kang luas jembar. Kenging napa panjenengan kersa melu acara Funrun? Aku melo mergo pengin sehat lan nambah kanca liyane. Kados pundi perasaan panjenengan sasampunipun melu Funrun punika? Perasaan kula seneng banget senajan kesel. Matur suwun. Nggih, sami-sami. Acara punika dipunwiwiti kanthi menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya kanthi hikmat. Minangka wujud rasa tresna lan bangga dhateng tanah air. Sawise punika, para peserta nindakake lari bareng kanthi rute ngubengi sekitar Semanda kanthi semangat lan sumringah. Nalika lumampah, para peserta dipunparingi air minum gratis ing saben pos kanggo njaga kesehatan lan kesegeran. Suasana saya rame nalika para siswa, guru lan alumni pada guyon lan nyengkuyung saben liyane. Sawise Funrun rampung, acara diteruskake kanthi penampilan istimewa saka para alumni SMA Negeri Kalih Kebumen sing nembangake lagu-lagu semangat lan nostalgia saengga nambah rame lan gayengin suasana.